lagi. Lah kan lagi nguyuh. Dasi Apin Tublak suwang tenggeladen kamu ketenung kuden pak boleh ramil sopong yundelen ake sir pong dele kopong sir pong dele kopong Ricky tublak suwang Raimu puteris. Geruk-geruk woi. Ya, maaf. Ya wes yuk. Mulai. Nah, yuk. Aku kesel. Cuplak semang yaiku ira-ira panggonan nggo nyimpen bondo. Suwune ten Blender, yaiku bondone kesebar nang endi-endi. Mambu ketundung gudel yaiku panggon dienggo nyimpen bondo sing gampang keconangan karo wong sing puguh. Pagempo lera-lerek yaiku wong dewasa sing lagi goleki bondo. Sapa guyu dilekake? Sapa sing guyang-guyu kuwi sing ndelikake bondo? Sir pong dele kopong yaiku ati nurani sing kosong kanggo pituduh goleki bondo. Loro telu Ojo lali like aku apa? loro telu Weh, terlalu puteris. Geruk-geruk udah ini. siji loro telu Mambu ketundung gudel yaiku panggon dienggo nyimpen bondo sing gampang keconangan karo wong sing puguh.